Jumbuh kalian swasono ngaturke tetembangan ingkang laras rumiyin kujuk dumateng Sri Pinanganten Sarimbit yang menika wonten sasono palenggahan. Monggo niki kasuwun jengkaripun panjenengan yuk nduk retno majurine nduk iki suwera ketemu ya. Oh ombo tenan. Ombo. Nggo tayupan yo cocok. Gua jungkir balik juga enggak apa-apa. Aja meneh jungkir balik. Lah ngopo? Klesetan. Sugeng siang Mbak Retno, suwera jamu, suwera ketemu. Iya. Bagaimana? How are you? I'm fine. Oke, okay, I like that. It's... like that. Heeh. Mbok apa kuwi mau? Can you speak English? Oh, blas. little. Because little doi. Apa yang? Ayo, bahasa Inggris sih campur Sunda, campur Jawa lah ape. Iya. Ya smoking pom bensin. Kuwi bahasa Inggris pom bensin. Pom bensin. Nggih, niki jumbo karo swasana, monggo jenengan ngatur kelelagon menapa sing sae, pokoke kanggo para rawuh lan kanggo pengantene. Up to you. Ayo kuwi. Bo. Diucapin dulu untuk siapa Mas? Mbak Penganten. Mbak Feni dan Mas Ridwan. Ya, semoga menjadi keluarga yang samawa ya, Mas. Samawa. Samawa ya, apa? Aku kuwi nek singkatan-singkatan ning ngertiku ya mung TMK kok. Apa kuwi? Lho apal Pak D? Iki bagi yo. Apa iki? Lho. Nanu kangka Oh.
menggo, Pak. Hah? Baksone menggo. Hah? Baksone lho, Bapak. Ah, kok ya wis mikir bakso. Langgame lagi stugel, Pak. Kopi ya urung e. Iki pak ya ya Jih matur sembah nuwun lagon melati rinonce.